Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di channel Sederhana Anjing. Oke guys, kali ini aku wis nang omah iki mau udan-udan tak tutup nih pasar guys. Pasarnya tak tutup. Jadinya aku mulai terus soalnya udan. Dan ini jam piro ki mau ya guys? Jam 4 katanya. Dulu aku anakku ya. Engko kok gak telen lho, jen tenan. Ya Allah Gusti, ya Allah. Jen piye Pak niki? Jan iki. Gatelen le, ndang ados le. Emang kolam renang ya Allah Gusti Allah. Kolam renang. Yo gatelen Jan, kuwi nek pasire. Kok santai-santai ya Allah Gusti ya Allah. Ora kena dikandani guys lho. Awas nek kena sikilem le. Dor pasir lho, pasir yang sudah nyetar baju Bos. Apa bego apa kuwi? Mbah guys, mbah. Ora duwe nganu. Ki wis bar guys, mapinge wis teko kono ki 2 hari. Kok kerjaane wis teko kene sesuk karek kono ki apa? Dicor. Ya bos. Ki sing duwe nganu iki Mbak Gogot. Man. Dan lesu. Mangan sego ya, Pak? Heh? Ngemil maksudnya guys. Oh, ngemil maksudnya guys. Ya guys. Gak iso menyang. Dan terus be apa no lewalah ditambal. Ono aisen ki. Bar ki ndang adus lho ya. Iki pirang meter iki Pak? 3. Coba nih. Lah sing ngene. Bocornya kalau Tolong musapitu. Telung musapitu. Oh, tapi nek tuku patenge pira Pak niki 24 ya. Ya lho Sen, apa Sen ning kono Sen? Awas le nek tiba. Alon-alon. Ngono ae. Mbah, guys. Mbah. Spen. Nandana, Pak. Ojo alon-alon, lunyu alon-alon, ya Allah. kuwi aja di cek tau makan sekali Pak Ki ngambil iki. Iya telok. Wes Dek mandi, Dek. Dek mandi. Kon adus, Pak. Kat mang, Pak. Dek mandi kok pergi tak dilang sego. Ayo, makan yuk. Ayo, Dang. Sangat banget. Panas sangat banget. Ini buang lagi, Dek, buang. Alon-alon. Langsung disimpak dulu. Dan Iya, pelan-pelan. Oh, sing kotor loro ae. Baru kene. Kowe kok kene. Langsung kok kene lho ya. Kok kene. Ya, wis ngono. Awas le, wis biasa wis sudah. Cepetan. Ndak wis. Ayo aja. Dang, jadi bapak le. Yuk. Le, pergi tak bilang mam. Jadi sangat banget. Ke Pak. Bisa jangan kadang. Lah ya kok kademen. Suruh besar terokan. Lah ya kuwi. Emang aku wis tuku jaminan karo Pak Tukang guys. Tuh ya untung. Jaminannya iki guys. Ren-ren lagi. Jadi aku ngenteni. Yang pangile. Sen. Mau murah guys. Tak tukang dimsum iki lho barang. Mbek Mas. 1. Mbek nasi bakar. Ndang adus le. Kok iku guys, aku ape Mbak Lipa.
ning samsat nih padangan guys. Iya ono iki arem-arem bisa iki ya apa nih wah apa jenenge guys karo ngene iki keripik terus aku mau ya tuku nasi bakar guys. Ini nasi bakar iki yo enak iki seneng aku dimsum iki apa jenenge guys sih wis rebung nggih enak iki iki jajane wis deh stake jaman ngene tok ae guys. Kok karek engko masak pora soalnya apa bayar pajak. Ini sego bakar guys, jerone ono ayam suwire. Harganya cuma 4.000 murah ya guys ya Allah. Ya Allah. Sarapan saiki apa ditambah Pak Gogot iki ya guys. Iya, aku kangen ini. Karena ini bukan tadi iris. Ini warnanya atus guys. Guys, engkau dilanjut mana ya nak? Aku budal yang samsat. Guys. Oke guys, aku sarapan di sini guys. Iya. Banyak ya. Guys. Tak pasnya. Ini budalnya samsat sarapan sih guys. Kuning soalnya ternyata nggak tahu. Ini samsatnya guys. Tak kira ini tutup lagi cuma ki tutup buka nih. Tidak mana orang Jawa Timur ki sampai jam 10 kok.
Nah, aku harus budal. Sekian pengalaman kali ini. Terima kasih sudah menonton. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.